Bung Ramyang Ninggang Sasongko Kumenyar Rumeng kuri mangkun tangko siring ing Mamas mas murung langit Awi kena mastu tu romo sidem. Awi kena mastu silat meringwang jagat karono siram tondo. Awi sisaning disono. Sono sinawong pelangan belum es temas tutandur lambai budo. Jenandur tutur. Katilo tulot tulat melap ting barat dio. Minur sitong upomo pramnis koro. Karono jitum yang jaman burwo. Binar ditameng lalu tomang ke tekapasan aning bubito. Tan bunem geng pralambang matumbo-tumbo. Marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebyar dumadining wayang purwo anggi punyata wayang kemenangku tadi purwakaning kondo kadinga ramyang-ramyang jagat petan moyo-moyo jagat kulon dudu soro tinggi wang suryo condro darum yang kartiko sarto dudu te janing pandito ingin lagi mesu broto Anang ing datan gading ing nubut ing dalu manggi imbangi bangono tan sami kejawi amung gemlaring kayangan Suralaya junggiri kailoso yen junggring saloka paku jamur kataliwarna Suralaya sura tekesi jiwa kang wis ngancik tataran luhur dene laya tekesi jagat yen ing mriku satan sasaning titah ing wis ngancik tataran jiwa luhur Stulo sariro dumunung ing jagat wadhag, lingga sariro dumunung ing jagat kasukman. Dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur, wiwit saking prana saliro, minggahing mana saliro, tumunten koma saliro, budi saliro, wekasan atma saliro, inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayuwangan. Dumring saloka tresi inggih mriku ing menanadhaken kiblating panembah Giri Kailoso tegesipun kayongan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar paku jamur kataliwarna tegesi sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti nadan kathah kayuwangan ingkang gumelar slendra bawana nguntara samudra kaca ngerang lan sak panunggalanipun nanging dadan kadi Kayuwangan Suralaya tuhu ing mriku tetungguling sedaya kayuwangan. Sinten ingkang gamadyaning kayangan Suralaya menika ta warnane. Nalindraing para Jawata wewisik Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Jatimurti, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Purwacarita, ya Sang Hyang Purwakanda. Risat juga lengkap madaning silokon dewaru binangun sini bosan jaring poro jawoto poro darat durandoro poro diwo poro dewi poro hapsoro poro hapsari begamber melabar
Yayah Samudra datan po tepi. Mila datan kantun sangganing kuranung-anung tunggiling kayangan Suralaya. Ingkang sampun teparing ngerbebeh pindha soto metarangan. Menika ta warnane putra. Putraning Sanghyang Manikmaya ngongko catur. Jawa ing Slendra bawana niki Sanghyang Bathara Indra. Ya Sanghyang Surapati, ya Sang Resi Upadya. Mengeraken dewaning kepati nengki Sanghyang Pukulun Bathara Yama Dipati datang kantun ingkang lenggah jajar kelawan Sanghyang Manikmaya. Menika ta warnane kami tuan ing kayiwangan lenggah wonten ing kayiwangan sidik pangudal-dal wisik Sanghyang Bathara Narada ya Sang Narada dadi ya Sang Kanika putra ya Sang Kanika Resi ya Sang Watek Resi ya Sang Resi Gono. Riwayo sang kemadaning kayiwangan parandene katingal dedhep tidhem tanon ingkang sami anyabawa nadan gegodhongan tang ngubah saminono dhateng lampah dadak sakoleng pangke kawi arsa swaraning guntur kumaludhup kadina katundhuk bilih Sanghyang Jatimurti asa medhar pangandikan dadi kumangulu jeneng pangandika Sanghyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan. Thank you.
Tengon ning basa wakan usana maneka warna Pospitang Udyono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wapta Pro prabanyo kang su mirat kenyaring tejo loliwo sisiring adik bung bung limbo keganggo amre Tiuping maruto maruto mandor.
kesabaran mangambar kongas. Mas Punomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro ayun tadi kagat penggalipun Kakang Resi Narado ulun biji mangarsomo wonten ngarsanipun ngerayipun jati murti Kakang Resi Narado awar kencang warudha yang mak pong buk boleng kali jadi sapa sing gawe kalau nundi wanter sabdanipun Nadi Pramesti Bathara Guru ingkang kula tampi ing rokok sithik pangdal-dal. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging saramon kersa karso paduka Adi Pramesti Bathara Guru tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka Adi Pramesti miji dhateng pisuwanipun ing rokok sithik pangdal-dal. Kaula nok-non. Kakang Radu. Katuran Karaharjan Rawuh Paduka Kakang Resi Narado wonten ing Bali Martiyu Kundha Manik Diti Klenggan sak mangke Kakang tansah pinangan ing kawidhatane ring sami kula sawanipun ingkang raka ing sidi pangdal-dal namung kepareng ingkang raka ngaturaken budya pangastawanipun ing raka kunjuk ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putra. Ah inggih. Sampun mboten kirang payogi pisawanipun ing ngeroko ing sithik pangdal-dal. Ri kelenggan sak mangke menika, Di. Indro. Bathara Indro. Atmaja ulun Bathara Indro, prayogakno ngira ngadhep nggir Surawati. Sampun mboten kirang payogi pisawanipun ingkang putrapun Bathara Indro ulun. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada Paduka Iwangadi pukulun sembahan kula. Iya Bathara Indra lun lompo akarya bombong tiasulun. Ora liwat pangestu lun tampanana Bathara Indra kula pundhika jimat paripin dayana ning ngasantosan. Paring mangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula pukulun sembahan kula. Prayogakno ngira ngadhep ngarsa ulun. Bathara Indra sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno ngira ngadhep ya nggir Yama Dipati. Kula nuwun pangapunten. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Yama Dipati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Sandapada Paduka Iwangadi pukulun. Yama Dipati ulun tampa. Ora liwat pangestu lun kebat kita tampani Yama Dipati kula pundhika jimat paribih dayanana ing kasantosan mukulun kundur ngersanipun Kakang Narado Kakang Resi mesti kemawonan dadosaken kagiat raos sing manahipun Kakang Narado dene dinten kelenggan sak mangke ulun piji mangarsa wonten ing Bali Martiyu Kundha Kakang Narado dadosaken tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing sithik pangdal-dal. Mangka saking pitangan kula menika sanes dinten masiwakan tumraping para jawata para widodara widodari. Nanging paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngempalaken sanggyaning para sepuh para jawata wonten ing Bali Martiyu Kundha Manik Di. Menawi kepareng kawedhaing kathah tumuntun ngababarna nanging menawi wadi tumraping para putra jawata monggo kula dherekaken manjing salebeting kayiwangan pepanggihan catur netra kalawan ingkang raka ing sithik pangdal-dal. Kakang Narado. Menapa to sababipun dene kula wonten namboyo ngirawuh jengandika Kakang Resi. Mboten sanes kejawi namung badhe kula suwuni priksa Kakang Narado. Babakan kawontenan kayiwangan Suralaya. Ingkang sawetawis katingal jinem jenjem tuwin ayem. Nanging boten dangu menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing kayiwangan.
Santa Mahakarya goreh orang ngain poro Jawa to poro widodoro widodari. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Narada? Alah dalah. Rekencang warida yang mak-mak pong buk bolong ngali cedih sama singgawi. Lenun sewu. Menikamu jatakan satu giling pandangan menopo panyobi itu merapipun ingkang rokok yang sidik banget dalutal. Lirin ngadus pun didiri paduka paring dawuh mekaten. Ah ingge, mesinipun kula matur ing kados mekaten. Sabab, jangan dikak dipramesti Batara Guru menika dewaning para dewa. Penjenengan menika nalindraning para dewa. Sampun malih kok wujudipun titah sewantah. Nadyan kutu-kutu walang adoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Panjenengan saged priksa dhateng ngobah musi ing para titah. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara ing tumanduk wonten ing kayawangan, Adi Pramesti Batara Guru miji dhateng ing neraka ing sithik pangudal-udal. Nyuwun mangapunten Kakang. Kula badhe nyuwun priksa ingkang kadhapuk dados kami tuaning kayangan menika sinten ingkang neraka ing sithik pangudal-udal. Monggo kula menika nadyan dados nalindraning kayawangan. Kula mboten badhe langkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada ingkang sepisan dening kengangka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang ambatang cangkriman menika. Ingkang mekaten Kakang daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to sababipun dene kayawangan ketaman hawa panas ingkang kados mekaten. Adalah. Iki di mboten dados menapa menawi mekaten pandangan paduka. Mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula derek udu pinembagan wonten madyaning Bali Marjo Kundomanik. Mugi dados ing kawuningan. Gara-gara itu manduk wonten ing kayangan mriku, mestenipun wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal. Dipun sababaken wujudipun lemah sangar kayu aing. Mereka gandatosaken gara-gara wonten ing kayawangan. Inggih. Angka kalih menawi wonten satu giling Brahmana Tapa ingkang dayanipun saged sumundhul wonten ing awiyat. Mereka gandatosaken gara-gara ning kayawangan. Angka tiga wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten Brahmana kados ingkang sampun lampah marambah makaping-kaping. Mereka gidados gara-gara ning kayawangan. Inggih. Dene ingkang salajengipun inggih menika moganipun titah ingkang kepengin ngembari dhateng pangwaosing para Jawata. Ah menika ugi ndadosaken gara-gara wonten ing kayangan. Mila gara-gara ingkang mandhep wonten ing kayangan menika saged dipun petang pinten-pinten perkawis. Menawi mekaten kula badhe nyuwun mriksa. Gara-gara titik lenggan sak mangke menika saking dayanipun menapa Kakang Resi Narada. Kula nuwun sewu. Menawi kula wawas tuwin kula tingali saking Permono Jati hanggen kula mawas dhateng kawontenanipun jagat sawigung. Nuwun sewu lho, Di. Menika wonten satunggiling titah ingkang alampah tapa. Monggo anggenipun lampah tapa menika mboten baen-baen. Inggih menika tapa mangambang wonten ing segara anakan saklengkeing gunung Himawat. Ing lampah tapa menika mboten saged kejawi namung wayah paduka pun Arjuna. Anggenipun lampah tapa ngabang wonten tengahing samudra. Menika ingin datosaken gara-gara ning kayiwangan. Mila dinten samangke menawi lepat aturipun ing neraka kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nanging menawi pambatangipun ing neraka menika leres. Iki mbok menawi ning dalarita gara-gara ing sumundhul wonten ing awiyat menika mboten sanes kejawi namung tingkah lampahipun wayah jengandika pun Janaka di Hendra ingkang puswita katung ku ngas kandanyo maweh raras renaning driya
Bung, Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng kakang Roto. Menapi? Menapa ing sampun paduka dawuhaken mriku jumbuh kalian paningalipun ingkang raying Suralaya. Kakang Roto, apan keporo saestu? Bila Janaka nindakaken tapa mangambang wonten tengahing samudra, Kakang Resi Narada. Ah, ingkang dados tandha pitaken salebeting manahipun ing neraka ing Siti Bang Dalutal. Monggo Janaka menika mboten nate nglampahi tapa menawi wonten kanugrahan ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat. Janaka mboten badhe nglampahi semedi. Menawi mboten wonten kanugrahan ingkang sakmangke badhe dipun turunaken dening para Jawata tumanduk dhateng titahipun. Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Kakang Rodo badhe paring dawuh menapa? Menapa to sababipun dening Janaka alampah tapa ngambang wonten tengahing samudra? Ingkang dipun jangka menapa? Ingkang dipun gayuh menapa, Di? Kakang Resi, dinten sakmangke kula menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih winastan Wahyu Purbaningrat. Mbok menawi Janaka anggenipun alampah tapa menika jumbuh kalian menapa ing sampun kula dawuhaken lumantar wisik ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Arjuna tumunten piyambakipun alampah tapa wonten tengahing samudra Kakang Resi Narada. Ah, dalah. Mbok menawi inggih leres pangandika paduka. Arjuna anggenipun lampah tapa menika krana anggenipun kepengin kedunungan wahyu jumbuh kan pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rodo kasinggihan. Nah, nuwun sewu, Di. Inggih. Badhe ndangu menapa, Kakang? Wahyu Purbaningrat. Menika kula nyuwun mangapunten. Kula kok dereng ngertos lan kula dereng mangertos menapa sedyanipun lan kekiyatanipun menapa tumrap wahyu menika kala wau. Lah kok ngantos Janaka nglampah tapa ngambang wonten tengahing samudra menika? Kakang Rodo tasih kemutan. Duh ingkang rayi matedhaken wahyu ingkang winastan purba sejati menika wonten sekawan warni inggih menika cahyaning rat wimbaning rat reksakaning rat lan juwananing rat cahyaning rat wahyu ning nalindra wimbaning rat babuning ratu reksakaning rat wahyu patih juwananing rat menika wahyu wadat iki nalika semanten tumedhak wonten ing astana Gadamadana lan pirang-pirangipun titah sampun cinadang nampi wahyu purban utawi purba sejati menika Kakang Rodo. Ha nggih lajeng. Lajeng tumuntun wonten jangkepipun sinten ingkang sampun saged anampi wahyu cahyaning rat piranganing wahyu purba sejati menika saged jangkep anggenipun badhe matedhakaken nalindra wonten ing nusa Jawi. Menawi titah menika saged kedulungan wahyu purbaning rat inggih minangka dados jangkeping wahyu cahyaning rat Kakang Rodo. Alah dalah iki. Dados purbaning rat menika minangka dados wahyu jangkeping wahyu kanalindran ugi wahyu winastan wahyu pitataning jalma wahyu unusaning titah wahyu mustikaning titah ing gumelar wonten ing jagat utawi sinebut wahyu lelananging jagat Kakang Rodo. Wahyu lelananging jagat kasinggihan mekaten. Lajeng kula badhe nyuwun pirsa nalika semanten Prawesi Bathara Guru matedhaken wahyu purba sejati wonten ing astana Gadamadana menika kula nyuwun sewu lho nggih. Radi dangu anggen kula ngemut-emut jernyatanipun kula menika sampun keladuk yuswa. Mila kula nyuwun dawuh ingkang nampi wahyu cahyaning rat nalika semanten sinten? Duk nalika semanten ingkang nampi wahyu cahyaning rat menika wayah kula pun permadi. Wondene wimbaning rat tinampi dening pun Woro Sembodra, reksakaning rat tinampi dening pun Alindra Ndarawati, wahyu wadat tinampi dening Alindring Mandura Prabu Baladewa. Mila mbok menawi menapa ing dipun tindaken pun Arjuna menika anggayuh jangkeping wahyu cahyaning rat sumados sakmangke kedunungan wahyu lelananging jagat ugi disebut wahyu purbaning rat Kakang Rodo. Ah, dalah nggih. Lajeng sakmangke kados pundi? Miturut pemanggipun Adi Pramesti Bathara Guru babagan Arjuna anggenipun alampah tapa menika kala wau. Menapa Janaka badhe nampi cobi? Menapa Arjuna tumuntun badhe kaparingan wahyu purbaningrat? Menapa Arjuna sakmangke kedadipun timbang-timbang rumiyin pantes lan botenipun minampi wahyu wujuding wahyu purbaningrat? Kakang Narada, gandheng Arjuna sampun nampi wahyu cahyaningrat wonten pundi malih lampahing wahyu purbaningrat? Kejawi amung tinampi dening wayah kula pun Arjuna anggenipun sampun tinumbas
kanthi alampah tapa Brata wonten tengahing samudra. Ing mekaten Kakang Narada, mugi Kakang Resi dadosa paseksen. Sak mangke kula badhe matedhaken wahyu purbaning rat supados amomong jagatipun Arjuna kinarya jangkeping wahyu cakaning rat Kakang Resi Narada. Mekaten di inggih kasinggihan Kakang Resi Kanika Putra. Sikra-sikra yen permana kanca sikra raken nawang sesangga. Nalindra mbek marwa sing sang katrikumulung. Katrikumulung mangrembak ing wadya. Kurdo-kurdo reka kiri-kiri runang gono magaweo gelari rawang-wang ing kong didemat janing Bali Marju Kundo Manik. Nalika semanten tintrim sanggyaning para Jawata, para Hapsara, para Hapsari, Widodara, Widodari ing samya mangarsa mangersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semanten lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jar wangeca, nginanga durung abang Widodara manding dasaring pertawa. Kasaru geger jaba. Samya alok yen ana piranganing Jawata ingkang wantun minggah madaning Bali Marti Kundo Manik tanah sanes kejawi namung. Dewaning panggudha pangrencana Jawata ing dandang manguri wang pikulun pandya Bathari Durga. Winerpepeh nerpepeh pindha sata metangan karya kaget Sang Hyang Jatimurti mangruwing umbyaing para widodara widodari kanca piyak wene dalan ana daya ana daya ana daya. Trapsilaniro ngacemaken astariro kale
Astaniro kali pisan yen ngandika magawe obrondo yen ngandika magawe obrondo Mas Tumomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro. Punapi di mboten ngandika nyono-nyono mriko kadidine wonten sowanipun Pandya Bathari Durga ingkang abiyantun ngarsanipun ingkang rayi Kakang. Yaene kok kelitian iki ngapa Durga iki? Inggih Kakang. Di tumenten ngati Mbalana menapa wigatosipun Durga sowan? Menawi wonten wigatos ingkang badhe aturaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru tumenten ngati Mbalana di kasinggihan Kakang Resi. Mugi kasih kecakno anggen jengan diko lenggah. Iya, inggih sampun mboten kirang prayogi. Durga permoni podo kandir harjo sakpraptaniro Pandya Bathari Durga. Nuwun amit masang kaliman tabe tinepino ing loduni dumawaing tawang towang bukulun. Tinepano ing tulak manu kemarang kula ngaturaken sembah sumuka ping pabek di kula kunjuk sanda bepodo paduka iwang adi bukulun. Iya Durga lun tompo akarya bombong tiasulun ora liwat pangestulun tamanono kula mundingga jimat paripendayan ana ing kasantosan prayoga nunggun tito ngadep nun inggih sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing abdipun Pandya Bathari Durga kulun. Nah Durga padha raja sak prapta kita iwang mikula narada wilujeng bekti kula konjo kulun. Ya ulun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestulun tamanono eneng apa kowe kok sowan monggo tanpa tinimbalan. Ya bener kita kuwi jangkeping para dewa nanging papan kita kuwi ana ing jagat mula yen tosowan kuwi nganggo badan sukma aja kanthi badan wadhag mundhak akarya gara-gara ing tumanduk wonten ing kayangan. Inggih pukulun kesesa lampah kula tumuli kula mboten kemutan menawi kula sowan kersanipun sangat di pukulun Bathara Guru kanthi kedah mawi badan sukma. Ora dadi ngapa apan wis kebacut tumuli matur apa wigatine Durga kula wonten timbalan ana wigati apa sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun murugake matur ingkang prasaja Bathari Durga sewu-sewu kalamatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk dening tunggap angka kalih sowan kula menika namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun. Apa to sababe dene kita matur ingkang kaya mengkono? Inggih. Krana pangraos kula sampun mboten saged kula menika kula wentah dhateng putra paduka. Kula sampun mboten saged mituruti menawi dados pamutahipun putra paduka pun Dewasrani. Dewasrani Atmaja ulun darbe panjaluk. Kasinggihan mekaten darbe panjaluk apa permoni? Mugi andadosna ing kawuningan mukulun. Ikang dinten kepengker Dewasrani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Wontene sareng kula dangu menapa sababipun dene Dewasrani menika nangis wonten pepangkonipun ing abdipun Pandya Bathari Durga. Piyambakipun menika kepengin motah. Piyambakipun menika kepengin keturukan menika dados panjangkanipun. Apa panjangkaning Dewasrani Durga? Mboten sanes piyambakipun menika kepengin dados lelaranging jagat lancuring bawana dados pitataning jalma. Duh pukulun, pukulun. Mangka ingkang dipun sambati paduka Hyang Adi pukulun. Aturipun Dewasrani gandheng Dewasrani menika inggih menika putra paduka mila Dewasrani menika pantes minangka dados lelaranging jagat, minangka dados pitataning jalma.
Mila sewani pun ingin ngerti pun nanti berdari turun pun langsung patuh kau bangat di pukulun meniko boten sana sama ke pukulun mantan langsung kau nilaning penggali patuh kau bangat di pukulun mari ngono tondo sarono patuh kau mari ngakan kanugrah ini kebinastan wahyu purban ini rat meniko sebatas dipun tamidin ini anakku lopon dewa serani sama ke dewa serani sageto matek minoko dados lelan angin jagat lancuring bawono pukulun gagat risang kapirangu rengko kinembet kembet do sang reknaning bawono ngong ya si tukang walangat ya si tukang kutu kering om om mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang roto menapi kados pundi kakang wonten aturipun durga ingkang kados mekaten. Dalalara tenan to. Kula menika sampun apal pendak-pendak durga sowan tumunten aturipun ingkang sepisan menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Adiprangsi Bathara Guru. Mesthi kemawon durga menika namung badhe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ha inggih to. Paduka Adiprangsi Bathara Guru sampun netepaken bilih wayu purbaning rat menika badhe katampi dening wayah kula pun Janaka. Nanging sareng wonten sowanipun Durga, lah kemana sak menika badhe damel perkara malih wonten ing kayiwangan Suralaya. Samangga Adi Guru kedah jejeg adhekipun. Sampun ngantos dengan Adi Guru menika gampil miyar dhateng kawontenan. Inggih kula pitados Durga menika nuwun sewu rumiyin garwa panjenengan. Ning sakmenika rak sampun mboten dados garwa panjenengan sampun dipun sitraaken wonten ing jagat. Panjenengan sampun ngantos gampil dahar dhateng aturipun Pandya Betari Durga. Mangke mindhak kayangan menika dados peteng awit saking pangartinipun Adi Guru ingkang nuruti dhateng pamutahipun Betari Durga lho Di. Kakang Rodo, punapi? Menapa ing sampun maduka dawaken minangka dados panglimbang raos ing manah kula Kakang? Ha iki paringipun. Durga, kula wonten maring adahu. Moro gage ngertiyo lamun para patan agung datuloyo oning bali martiyo kundo manik sayekti ngerembuk perkara tumuruning wahyu purbaning rat nanging ngertiyo lamun wis dadi keparenging ulun sang hiwang jagat giri pratingkah yo sang hiwang jagat jati murti lamun ulun wis milih sawijining titah ingin bakal nompo wahyu purbaning rat ingin kapacak minungko dadi lerananging jagat wondene titah ingkang wis bakal tak pacak minangka dadi langing jagat tanono liya kejaba amung Janaka ingkang laku tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula kang sanga kuwi Pandya Betari Durga dina samengko yen to dewa srani bakal njaluk wahyu purbaning ret marang panjenengan ulun ulun boya bisa maringake. Paripaksa ulun boya bisa mituruti apa kang dadi keparenge dewa srani. Sabab usulun tetepake yen to dina samengko Janaka ingkang bakal nampa wahyu purbaning ret Bathari Durga. Sembah nuwun Pang Pikulun dene paduka sampun paring dawuh mekaten adan pangandika paduka menika sekedhik. Bebasanipun namung kados dene bojo lunget ingkang nyacah dhateng raos kula. Matur sembah nuwun mboten dados menapa malih paduka menika badhe marekan wayu menika dhateng pun Arjuna. Monggo menika pangwaos paduka. Nanging samangke saged kula tetepaken jebul panjenengan menika anggenipun peputra dewa srani menika mboten tanggel jawab. Dewasaning dewasrani menika panjenengan biyakaken dhateng kula panjenengan momong ya ora menehi kaya ya ora kula pentah ya ora bareng saniki putrane wis gedhe ming pengen njaluk dadi lelanange jagate panjenengan ora iso minangkani tobat sakit malah kula pukulun ora ana gunane durga degu-degu wong ning kayangan nyuwunaken wayu dhateng paduka yang adi pukulun mboten menapa-menapa mboten menapa-menapa menawi wayu badhe kaparingaken dhateng Janaka kula nyuwun pamit dewa sadi badhe kula pejahi dinten menika pun.
pandita kang kinarwangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajak ping tawang susah angin ngendi nggone. Yang kali kanggung maksimi perlu ngungkuli langit. Durga sepiro keluputanku diagung pangak somo pandya petari Durga ulun ketrucut ngone paring dawa kelawan jeneng kita tobat sakit manaku lopu kulun mboten nginten babar pisan panjenengan menika nuwun sewu lho ing atasipun alindraning para jawata lah kok ibaratipun panjenengan kan poronto mindak ning ora gelem tanggung jawabe bareng kula wis anak-anak gedhe panjenengan mau ngakoni tok ning ragati blas ora napa sing dijaluk karo anake ya ora tau dituruti kula nuwun sewu kula menika kirang menapa lho kula menika kirang menapa kula dipun setraken montre dandang mangore nggawa bocah jenenge Dewasrani tak gula wentah panjenengan tilik ya ora Tobat. Nah, iki. Di Adi Pramesti Batara Guru. Wonten dawuh Kakang kedah tatak tangguh-tanggon lho, Di. Menawi panjenengan menika mangke lajeng kalimput dhateng aturipun Pandya Betari Durga menika mangke mboten badhe saya kedadosanipun. Menapa inggih badhe kasembatan ing atasipun panjenengan menika dewaning para dewa kok mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sintri. Menika mangke mboten prayogi Di, mboten prayogi. Tobat. Sampun ngantos mirengaken kodhok ingkang kongkang-kongkang kula. Lah Trundulo iki. Dewae padhake kodhok. Durga, kula wonten maring adhawuh. Dewasrani aja mbok pateni. Dewasrani aja mbok pateni Pandya Betari Durga. Dewasrani anak ulun iku atmaja ulun. Sampun ngajengipun timane bocah gayo apa-apa ora tau keturutan. Bocah gayo apa-apa ora tau keturutan mereka misahaken gesangipun pukulan mila lajeng badhe kula pejahi kemawon. Babar pisan mboten ngraosaken menapa-menapa. Durga ulun dawuh kelawan jeneng kita. Dina samengko apa ingkang kula ulun dawuhake bakal maringake wahyu marang Janaka ulun jabel. Ulun jabel Betari Durga. Wahyu purbanirat bakal ulun paringake kelawan atmaja ulun Dewasrani Betari Durga. Batobat. Menika saestu? Iya, Betari Durga. Batobat, pukulane acaraken panu. Kencong waru doyong pak pong bu bolong kali cede sapa sing gawe lah rak tenan to nuwun sewu lho Di panjenengan menika dados dewaning para dewa nembe seklimah panjenengan menika paring pangandikan mongko dereng dangu Kakang Rada Wayu badhe kula paringaken dhateng wayah ulun Janaka mergi sampun tinumbas sarana tapa brata lah menika pripun lah panjenengan menika ora tatak tanggo-tanggon wis ditangisi bojoe kanjur gelewar keblate panjenengan boten tetek menika tegesipun boten sae lho Di para jawata para putra sampun midhangetaken sedaya Janaka badhe nampu wahyu purbaningrat ning bareng ditangisi Durga panjenengan tumunten paring dawuh sabda ulun jabel purbaningrat ulun paringake kelawan si Dewasrani waduh menika boten sae kedadosanipun wonten pundi durungipun sabda Brahmana raja sabda Brahmana pangandikaning ratu ora kena wolawali kaya Wikresna tumameng drancang sita panjenengan menika dados dewaning para dewa nek dewane we mencla-mencle kaya ngoten dae ba polahi para titahe coba kula nyuwun pirsa la trimaring dawuh normale panjenengan menika kedah menggali wong kedunungan wahyu menika ora gampang wong gayuh wahyu menika mboten gampang merga wong menika kedah nglakoni tapa brata menika mboten syarat ingkang kedah dipun lampahi nanging waton tiyang gesang wonten ing Kalampadang menika bak ing kautaman mboten ate tumindak ingkang nalisir saking anggrang-gring kautaman tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu titah menika pantes pikantuk wahyu mongko Janaka niku kejaba budi pekertine apik tapa bratane ya becik lah menika sampun pas dados titah ingkang kedunungan wahyu
ora kok mergo dumeh putra dewa kok anggere wayu dinake putra dewa, anggere wayu dinake putra dewa, wah rusak jagate. Mboten sakepe naik grewe kados mekaten menika, Di. Dewasane menika putra panjenengan, ning rak ya kudu mudi daya. Sing jeneng anak menika aja gampang sumindhi marang panguwasaning wong tuwa, ning kudu nglungguh ya apa bebek. Tegesipun menika enak. Mentas awake dhewek, ngaten? Kejawi eca nggih ketah mentas awake dhewek. Mekaten Kakang, nggih. Dadi aja gampang sumindhi marang panguwasaning para dewa, dumeh bapakne dewa kok apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu keturutan, apa-apa kudu kelakon. Nah, dungkule atas sawiya. Menika mboten prayogi, Di. Menika mboten prayogi. Kula ngapunten takan dengan panjenengan lho. Sampun ngantos banger bacin asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun ngantos panjenengan menika tumunten asor derajatipun awit pangandika paduka ingkang kirang petang menika kala wau. Kakang, kula wonten dawuh. Ingkang dados diwaning dewa menika kula napa panjenengan? Anggen panjenengan. Ingkang nggadahi pangwaos wetah wonten ing Suralaya menika sinten? Adi Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang menang jenangi bur dateng titah sak jagat. Kula ingkang menang jenangi bur dateng kawontenanipun para dewa, sinten ingkang boten matuk, sinten ingkang boten gathuk, tuwin boten rajung, miwah condong menawi dados aturipun. Bathara Guru dinten sak mangke monggo. Tasih betah wonten ing kayiwangan kula akoni minangka dados dewa. Nanging menawi boten sampun betah lenggah wonten ing kayiwangan paripaksa langkung sae panjenengan mandhap wonten ing jagat dados titah sewantah Kakang Rada. Wah! Wah, dewa Bathara. Nuwun sewu lho, Di. Kula menika kejeblukan mercon kowe ora kaget. Ini lah kok mengendika Pramesti Adi Pramesti Bathara Guru kados pengantar mereka dadosaken jula manah kula. Menawi tasin derek dateng kula, kula akeni dados dewa. Ini nek wis ora gelem sarujuk karo penemune Adi Bathara Guru, kenging mandhap wonten ing jagat dados titah swantah mboten dados dewa. Inggih, inggih. Kula cepengi pengendika panjenengan. Kakang Rada badhe menapa? Ngaturaken kadewatan kula. Tegesipun menapa? Tegesipun pangkat dewa kula aturaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika kethu badhe kula lerehaken, sampir badhe kula lerehaken, busana badhe kula lerehaken, sepatu badhe kula aturaken. Kula sampun mboten badhe dados dewa mboten menapa-menapa. Kakang Rada badhe dhateng pundi? Dhateng jagat. Badhe kula ubal-ubal eleke Bathara Guru ening jagat. Nek ana wong takon napa to sebabe Bathara Rada kok dadi titah wantah? Ah, ajeng kula terangke tirik-tirik mboten nonton sing kliwatan. Ajengipun mboten napa-napa. Bathara Guru menika dewa, Bathara Guru menika nalendraning para dewa. Kuka baku kekuwatane lho. Mboten wonten ingkang nandingi. Ning nuwun sewu panjenengan menika kawon karo gebyaring wentis kuning. Tegesipun menapa Kakang? Ha nggih. Godha wonten ing jagat menika werni tiga, derajat pangkat bondo donya wentis kuning. Wong sing kedunungan derajat pangkat mongko ora iso sarta mboten kuat kedunungan derajat pangkat mesti malik tingale. Mbon menika mangdhiteni. Wong kedunungan bondo donya sing sak kalangkung akeh nek ora kuat mentale mesti malik paningale. Suwi-wiyah karo wong ora duwe. Mangdhiteni. Godha sing kaping telune niku sing entek-entekke omah, entek-entekke sawah. Nopo Kakang? Gebyaring mentis kuning. Ha, dewa kok isih kerut kaya ngono iki pripun? Nek panjenengan menika titah lumrah, panjenengan nyawang gebyaring mentis kuning menika tasih. Ah, luruh ati panjenengan menika pantes. Lah panjenengan menika dewae. Ming dipameri Bathari Durga. Ah, lah kok njur bubar kabeh pernataning kadewatan. Menika dos pundi? Wah, mboten sae lho, Di, mboten sae. Menika namung kanikmatan sesaat. Kakang Rada menika basa pundi? Betawi. Kula mboten damang. Ah, panjenengan kurang gaul. Dewa ming ning kayangan terus ora gelem saba mrana-mrana. Menawi panjenengan tetep kukuh badhe ngaturaken purba ningrat menika dhateng pun dewa srani, monggo, monggo mboten apa-apa. Ning poma dipoma. Pompa, poma. Poma dipoma. Poma dipoma menika tegesipun hukum wonten ing jagat menika wonten hukum alam, hukum adat.
hukum negara, hukum karma. Hukum yang boten saged dipun wakilaken menika hukum karma. Nek boten tumama dhateng panjenengan badhe wayah putu panjenengan iki badhe ngraosaken. Kakang Rudha, inggih, inggih, estu kula boten badhe matur dura. Hukum alam menika panas sing srengenge menika iso diwakili. Kala mangsa penungsa urip ning alam padang gawe omah supaya ora kepanasan. Hukum adat upamane ana wong duwe anak wedok wis kebacut muni, sone anakku dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo emas sak genthong menika mboten mujudaken emas gedene sak genthong mboten. Ning cukup kalung utawa ali-ali dilebokke ning genthong menika wis sampun mujudaken emas sak genthong. Inggih. Menika sampun dados syarat. Sesuk nek anakku dipek kudu ditukoni nganggo ndas kebo menika mboten sang nganggo ndas kebo, ning cukup degan ditancepi kayu dienggo sungu kaya ndas kebo. Menika pintering para titah ingkang ngapusi dateng. Sinten-sinten menika adikku? Nggih, Kakang Rudha. Nggih. Ning sing ora iso diwakilke hukum karma. Hukum karma menika hukum ing tumindak. Sapa nyilih bakal ngulihake sapa? Utang bakal nyaur. Sapa sing nandrala wahyune bakal sirna. Samon, kasekacakan lenggah. Kula tak mandhap wonten ing Janaloka. Kakang, Kakang. Kakang Rudha. Menawi menawi Kakang Rudha lenggah wonten ing jagat dateng pun di lenggahipun. Ajeng napa? Ajeng Maradayamu. Ajeng Maradaya. Ah, sekolah rasudi nampa daya kaya sampean. Perkara kula mampan teng ngendi sak arep kula? Badhe makarya menapa? Ah, donya mriku anggere pokoke iso ubah gelem mamah. Gelem menggok mesti ngemplok. Ngaten? Dados panjenengan sampun sakuwatir dateng menapa sing kula lakoni wis rasane dagas-dagas Bathara Rada. Wis wani ngucap kaya ngono kok panjenengan ndak kuwatir karo kelalakone Bathara Rada pun manglalekke Bathara Rada disekecake le seneng-seneng karo Bathari Durga ning nek ana apa-apane kayangan mangsangga dhewe. Dawuh nganti kaya ngene kahanan kayiwangan mergo nggone ulun nyembadani apa kang dadi pamutahira Permoni patobat-obat kula nyuwun pangapunten Bu Kulun ora dadi ngopo wis kula nantepi Iwang Pikula Narada tedhak wonten ing Janaloka ora susah kuwatir ulun tanpa Sang Hyang Narada Kayiwangan Suralaya tetep lumaku krana isih akeh putra-putra ilun ingkang padha sumuyut nungkul marang pangreh ulun. Lajeng marang Paduka Pukulun Permoni kula wonten maring dawuh. Supaya aja nganti kawistara lamun panjenengan ulun mbanci dimban siladan. Moro kita muduna ning jagat dewa srani kinten laku tapa ingkang tanpa beda kelawan Janaka. Utawa kang ora beda kelawan ingkang katindakake dening Arjuna. Tegesipun dewa srani iki nentopo ngambang ana ing segara. Batobat, tobat. Menawi Paduka dawuh kados mekaten tartentu kula badhe kecalan dhateng anak kula Pukulun sebabe kekiyatanipun dewa srani menika mboten sami kalian Janaka. Janaka menika limpat. Guna kasektenipun bebasan tanpa timbang. Janaka saged alam patapa ngambang wonten ing samudra nanging dewa srani tangih saged dipun Pukulun. Mila kula nyuwun sabiyantunipun Paduka Hyang Adi Pukulun. Samangke semados sampun ngantos wonten ing ridu dewa srani anggayu wahyu purbaningrat babar pisan. Mboten namung kula nyuwun wahyu purbaningrat menika dipun paringaken dhateng pun dewa srani nanging kula nyuwun semados Janaka ugi pejah. Amargi menawi dewa srani nyandang lelananging ing jagat menawi Janaka tasih menika mos pro tanpa guna Pukulun. Ing
tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya wing asepi oh ya to yen pancen kaya mengkono supaya dewa srani kelakon bisa nglakoni tapa ngambang durga kula wonten maring adawu Dewa Srani bakal ulun paningi ngampil titi alun-ulun ya kuwi Lembu Andini. Supaya kinarya srana Dewa Srani tapa ngrambang ana ing tengahing samudra. Katoban, menapa menika saestu pukulun? Iya, tenan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan pukulun. Sikrabala kang tumengal prang campo prang campo samyo matali lertate pileting koto dan nyanggung manguncang niti benjang sangat cimice lati nyongetali wus Ibu, kula nyuwun pangapunten ingkang putra ing tunggul Maloya pun Dewa Srani kemarin kula cumadung dawuh Kanjeng Ibu. Kados pun dianggen paduka sampun sowan Kanjeng Rama pukulun Jatimurti. Iwang pikulun manikmaya keparengaken menapa ing dados panjangkanipun ingkang putra menapa mboten Kanjeng Ibu. Dewa Srani kula wonten paring dawuh. Bungah-bungah no pikirmu ya, Nger. Dina samengko ipun ibu wis lakon sowan ngersani wong atuamu ya Sudarmamu Iwang Pikulun Jagat Kirinata. Lan apa yen dadi pamutahmu diudaneni dening wong atuamu? Nanging kok aja banjur enak-enak kapenak. Dawing wong tuamu Iwang Pikulun Jatimurti kowe kudu nglakoni tapa kaya Janaka. Nggone nglakoni tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Waduh. Lajeng kekiatan menapa anggen kula ginakaken supados kula saged ngembari dhateng kadang kula pun Kakang Janaka. Anggenipun lampah tapa wonten telenging samudra Kanjeng Ibu, Dewa Srani kula wonten maring dawuh.
nyuwun ibu tumurun ana ing jagat kinantenan titianing sang iwang jagat kiri pratika ya kowe wujud lembu andini titi ana lembu andini kowe topo ngambang ana ing tengahing samudra kejaba saka kuwi ya ngger mengko yen panggonmu topo ngambang wis caket kelawan papaning janaka lan wis katon janaka nggone topo ngambang panengahing pandhawa mau sirnakno tegese patenana dewasrani nun sewu menapa ing Maduka dawuhaken menika kala wau mokal badhe kelampah jernatanipun ngadan kula pun Arjuna menika madal saring usada krana kasektenipun ingkang linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tilumbak bengkung sinuduk putung lajeng kados pundi angin kula badhe mejahi dhateng pun Kakang Janaka Kanjeng Ibu Dewasrani iwang pikulan jagat giri pratingkah dina samengko manjal mau wujud jemparing jemaring ing kedadean saka iwang pikulan Jatimurti mau tangeh kalah yen to tinanding dening kekuwataning Janaka mula jemaring ing kedadean saka iwang pikulan jagat girinata mau lepasno yen to Janaka wis katon yen Janaka kena pusaka kedadean saka iwang pikulan Jatimurti ya wong atuwamu ora orane Janaka bisa nyawang marang gelaring jagat Esming Rembulan Dewasrani mengaten Kanjeng Ibu iya menawi kula mengaten tumuli kaparingna tumuntun kula badhe miwiti tapa ngambang nitih lembu andini saha angupaya wonten pun didurungipun Kakang Janaka kangipun lampah tapa ngambang wonten telengi samudra kejaba saka kuwi supaya tentrem nggonmu nglakoni tapa ngambang prajurit tunggul mayala malaya kinen tata-tata sanapta ing gati sawiga ing diri mubengi segara anakan ana ing lengkae ngarga imawat iki aja ana menungsa siji wae kang ganggu gawe kawan kasutapanmu Dewasrani prastawa dhawuh paduka wareng maringaken jemparing tumuntun kula badhe nitih Kyai Lembu Andini saha wadya bala badhe ketapaken supados anjagi dhateng tepis wiringing segara anakan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pun ibu ora bakal negake aku mesti bakal tansah mulatake kawan kahananmu Dewasrani matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Sapa sing gawe dalak Kresna iki mboten mangling pukulun Narada ingkang rawuh wonten ing mapan mriki pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampah karya bombong tiasulun ora liwat pangestulun lampanana ya narayana
kula pun dinggo jimat maripe ndayan ana ing kasantosan. Bu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ala dalah Baladewa. Ih, kasinggihan. Ulun tampa kita ngabekti kalau panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya, kokrasana. Kula pun dinggo jimat maripe ndayan ana ing kasantosan. Wah. Nroto kakekku aku ngaturake basaku katuru. Werku darah ulun tampa pangestu ulun tampanana. Yo tak kegem. Ene ngopo yaene ana dewa mudhun ning jagat. Yaene piye? Hmm? Dewa mudhun ki sakarepe arep esuk, arep awan, arep sore, arep bengi kuwi karepe dewa. Dadi aja kowe mengeng utawa nglarang karo karepaning para Jawata. Dewa mudhun mesti ana wigati. Wigatine apa? Ha, kowe menengo dhisik, aku tak tutur karo Kresna. Yo. Wonten menapa Bu Kulon iki ngene ya, Nger? Iki kita ora usah dadak dodhok ning ngareping Bathara Narada. Kita kuwi Nalendra, pandene aku kuwi saiki wis dudu dewa. Lho, mangrumiyen. Ilang pikulun kok sanes Jawata menika dos pundi? Mangrumiyen, Bu Kulun, panjenengan kok sanes dewa menika kados pundi? Kowe tak jarwani ya kayangan ki horeg geger. Merga wong premesi Bathara Guru wis dudu dewa ingkang becik, wis dudu dewa ingkang apik. Nalika semana perembekan ning kayangan padha ngrembug wahyu ing bakal tumedhak ning jagat cinadang ing bakal nampa ya kuwi kadang kita ing Madukara si Janaka inggih babak angleni jujur lan usuli sawane Betari Durga ulun wis batin ah Durga sowan iki ketok banget le dandan mero-mero ming supaya iso nglembuk atine Bathara Guru ah adi pramesti Bathara Guru ki nek karo Durga wis ora kuat. Wis ora iso kon tetek tanggo-tanggon penggali ora iso. Tenan. Miyor atine Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan apa ing bakal sarta apa kang wis dikentikake dijabel. Kadang kita Madukara ora entuk wayu ning wayu arep diparingke si dewa srani. Ulun wis ora kurang-kurang gone ngemutake marang Adi Pramesti Bathara Guru. Supaya aja nganti blendra-blendre pengentikane. Ane ya wis sing jeneng wis ketaman racun Angkara Murka iki nek dilingke wis angel. Inggih, lajeng kita ulun kandhani. Yen to kandhang kita ing Madukara si Janaka dina samengko pancen lunga saka negara ta? Inggih. Lah kita mapan ana ing kene iki saya iki bakal ngupaya menyang endi dununge Janaka. Yen pancen Narada kakekku ngerti nek ndi adiku. Wah, tak jake bali. Ninggal marang kasatriyane, ninggal marang kewajibane ora pantes ditulat dening para kawula. Kusik Werkudara, lungane Janaka ki aja nduk anggap elek. Nanging becik. Becike nggo napa? Ing atase satriya ninggal kewajibane kok becik. Merga Janaka mburu kekuataning batin sing digoleki. Wahyu. Wahyune jenenge apa? Wahyu purbane ngrat. Dayane wahyu apa? Kusik to alon-alon. Karo wong tuwa kok ngusruh wae. Wahyu Purbaningrat iki minangka jangkeping wahyu cahyaningrat. Kresna, kita ngerti ta nalika dewa matedhake wahyu purba sejati cahyaningrat. Yuwananingrat, reksakaningrat, wimbaningrat patang wahyu ingkang tumedhak ning astana Gadamadana nalika semana. Inggih. Lah iki minangka jangkepe wahyu Purbaningrat kuwi wahyu lelananganing jagat utawa unusaning titah. Mekaten Bu Kulun. Iya. Sarep cinadang dening dipangkantuk dening si Janaka, ditampa dening Janaka. Ning Iwang Pilumbat Jatimurti malik tinggal bakal diparingake marang Dewa Srani. Lah kowe tak kandhani. Iki nek kowe ora tumandang karya ngayomi marang adimu panengah. Wah, sambi kalane werna-werna lho, Kresna. Kurang-kurang bejane cilik loro gedhe tekan ing pati Janaka mapan ing tengahing segara. Iki model ngendi ya iki? Walah, pancen kerocok bendho tenan. Ngerti ya tak kabari ngono kuwi kira ora tak kabarke sak nyatane bareng tak kabari kok glibrebut-brebut. Kresna mlayu, Baladewa mlayu. Werkudara mlayu, Setyaki mlayu. Ah terus piye iki Narada kan jagongan karo sapa? Wah, parat ora. Ah nek ana wedang iso srupat-ruput ijen. Neng tengah
alon-alon kaya ngene kok ditinggal ijen anggape rada kon mangan suket napa piye. Surti ting ati-ati ya, Ngger. Muga-muga apa ingin dadi penjangkaning Janaka bisa kasembadan. Lah, ulun tak kundur ning sithik mangudal-udal sinambi nonton kedadean ing kayangan Suralaya. Rubut Melayu, ini apa? Orang ada apa-apa. Ini aneh. Ini karena mobil itu ditutupnya orang gerang-gerang Melayu kelebat ke orang ada apa-apa. Bapak Prabu, kalau ini pun jani pun menamung wegah jagongan kan betul-betul. Oh lah setan ini. Dewa kok mah mau jagongan ini. Kalau ini kan buatan pengen jagongan ini yang damel, mana kalau ini kok jibek. Tumuli etok-etok kula menika brubut kados mboten nigaken dateng pun Janaka. Lah terus rada kae mau piye kajengipun? Dosa. Karo dewa kaya ngono dosa. Perkudara wirasa dadak nucup pun kakang anak-anakmu diketapke. Yo. Kon jaga tepining samudra anakan lengkeng Gunung Himawat. Yo. Yen ana wong sing nyubriyani cetha kuwi wadya balaning Bathari Durga singkirna. Ngesta ki dawuh. Kresna kakang. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong kurnanggono makawiyo gelari rawang bang ngong sopoy wadya kula segelar sepapan itu mbahing ngarang apa ya jati ngarang mbah ya megar kaya jamur barat bener marang segoro anakan lengkeng Gunung Himawat ngaku bakun karawaku Senopati Ndorowati satru yang garaburdi Raden Setyaki Raden Setyaki Wresniwiro Wresniwiro Tambak Yudo Tambak Yudo Yuyudono yuk wah jenenge pirang-pirang keparat balik wis apa abdining Prabu Dewasrani prajurit Tunggul Maloyo aranmu sapa Tumenggung Menak Kedali Seta Tumenggung Menak Kedali Seta dasar Puranyata ayo seminggir kowe bali nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung aja mapan ana ing tepining segoro anakan malah kowe ingkang kudu bali sak wadya balamu mergo segoro anakan iki dienggo tapa kadangku sepuh ing Madukara Kakang Mas Arjuna anggoning gayuh wahyu kanugrahaning dewa. Piye? Kowe seminggir. Aku yang nundung kowe kok kowe malah nundung karo aku? Gelem bali apa ora? Yen aku gelem bali, penak awakmu ora gelem bali. Pecah ndasmu nang kene. Suaramu kemewat kowe ngregem jimat. Kaya ndilat persiapan.
kowe ming cilik semono. Aku tumenggung jago wiring kuning. Neng kene ditentokke. Aku kalah, wadya balaku tak tekuk. Kowe kalah, kowe kudu mundur. Mulo kaki jajalan kene marganing batimu Singolino Prapting Lalis. Tumenggung menak medali seta. Sopo nyomo miye aku menggung menggung tu menggung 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 bahaya bahaya miye lah tu menggung menggung aduh tu menggung baron sekeber betul. Ini apa? Raden Antarjo. Ya. Munak-munak manik munak yo penyenyan umpamane iki panjang menti mano. Piye? Hah? Munak-munak manik nemu panjang menti mano iki nang menanya. Tulis-tulis. Oke banget. Tulis. Wadya balaku bubar mawut ayo yen pancen kowe satriya pengpengan bilakno baron sekeber. Iya. Kaya apa aku sing nemaning tekaning man. Emang. Paimu. Hah.
Ini. Babu. Babu. Mingat nyalak pancet ipot talem otyok tidak jemput tutan ke tau. Tak dong. Tak dong. Tulis. Nah, orang mundur jangkah mati dening tumenggung barang semua mati nih aku kalah aku kalah aku terima kalah yang musuh gue mana mingat eh mingat apa mingat mingat alon-alon malah cetok mingat aku mutan ini nak aja nih omong dalamannya lena-lena nih ya kita omong mingat ini ya ono apa pak si? Pak Lek ono wong bindeng ger wong bindeng berjurit omongan ira ceto ulo wis perang awa eloro isi kon mikir ndak mumet pun mang tandangi kaya ngopo menungsane kok usah saya kaya ngedapi-dapi wah guyu bareng sapa iki nah kene aku takon karo kowe ya iya ana yo yo mengon meter sak meter meter talan ta meter nek kowe ya ora cukup, nek kowe iki ya 2 meter. Nek ning ngemendemdanmu iki. Omong banon ngeten. Baron sekebernya. Namae Raden Antasena. Raden Antasena. Iya. Memang yang kuat itu benar nang ngene men kumpul-kumpul nang anya gelak nanya. Hooh. Hooh ya apa? Ayo dong-dong wae. Mengelengani aku wae. Ngelengani aku. Aku dong. Nang apa? Aku omong apa ya? Aku omong apa? Kaya omong werna-werna. Mena-mena ya apa? Nek pernah mati bareng nek mundur jangan ngono mung bacanan untuk nang nyebut ya. Eh omong apa aku? Nek pancet nek nyanyi. Wong bayi ngene ngene. Ngene. Mengenal bene. Ya, ala ngene. Ini aku di tengah sini. Yo ngantemo. Ngantemo. Nek nganti aku kalah karo kowe, meguru karo kowe 20 tahun. 20 tahun? Heeh. 30. Yo 30 manut. 30 nak kosone. Kosone kok ngopo? Nyok gawe. Nyok nyemplok nyame nyemplok. Yo semploken yo. Nyemplok. Iya kae. Awan. Ayo gek ngantem. Uwes. Loh. Uwes to? Mes. Kok ora krasa? Wah. Menghina. Apa? Menghina. Menghina. Ngantem ya, mana aku koyok rak rosso ya, mak baca ker, nenan, nak, ni, orang popong lu kok, wah, atan, isi hatos cangkem war orang suka tangan, nene, aku bak in, nak bina tanding bermata juta. Yo lek ana aku nang alam malen nang ayo. Piye? Ana mengaku nang alam malen nang ayo. Kon ngopo? Balen lek aling atimu. Dan yo sik nang aku balen nek kowe alon-alon ki cetha. Mergo kowe kesusu-susu. Ora usah kesusu-susu. Yo. Aku suka itu. Bareng muni kuwi kok cethone ra jamak-jamak. Ana nek menana.
aku mau ateng mari mati akan gini-gini potere adik. Mati boyo keseron lah ku nendang ini mau betanya lebetnya ada lebetnya lebetnya ya. Wah, ora nyono marah ana prajurit pengpengan. Iki sapa iki? Prajurit anyar, Mas. Prajurit anyar. Iya. Jenengmu sapa? Wawan. Oh. Wawan, Mas. Ora Sukini. Ganti dong. Masa Sukini terus ya. Basi. Basi opo? Basi mambu. Wawan. Nek awan. Wawan. Nek bengi. Wiwin. Ketemu sapa, Mas? Ketemu sapa? Prajurit saka negara Ndarawati. Prajurit saka negara Ndarawati piye kok iso kalah? Nek aku yo isin wong kalah karo prajurit Ndarawati. Isin no Mas, nyatane kalah ora sokean omong. Dupak iraimu. Kalah yo kalah. Kalah piro? Kalah piro, kalah piro. Kalah karo Prajurit Ndarawati. Ya ampun memalukan. Prajurit saka Tunggul Maloya kok iso nganti kalah karo wong Ndarawati iki memberi kemaluan. Membuat malu. Kleru yang liomong, maaf, maaf. Dipersori. Sukini. Dasar kepala nyoto. Iya Mas, kalah tau. Kalah. Mundur. Diperban. Iya. Sing tatu gak apa? Gun batuk metu ketiye. Allah ya ampun, kasihan deh. Gun batuk dhuwur ta? Iya. Sing iso ra apa-apa ta, Mas? Ra apa-apa. Syukur soalnya kelangenanku ya ampun. Nah, mak nak nek nek nek. Nah. Wegah aku omongan ro wong ra iso omong wegah aku wegah. Kok enggak ndakmu mutar. Ora omongan ro wong mak enak iki wajit eh. Ora wajit ya me. Ya ampun, ya ampun prajurit tunggal malah ya kalah kabeh. Nek aku ora maju, aku ora sing nenggalang kridaning prajurit sing neneka saka Ndarawati Mandura karo ngendi? Ah lupa aku. Tak eling-elinge dhisik. Ya kecekel. Ngamarta batobat. Prajurit ngamarta amuk sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Arepa bentuke kaya ngene, ning ki wis ngalahke wong pirang-pirang. Ora nom ora tuwa nggih tak candhak. Mesti langsung tele-tele. Ora iso apa-apa. Ayo, iki Bambang Sukini tandang ana legane ngatiku. Direm. Alon. Rasa kesusu, ampun. Nek nguk ngono kuwi gampang rampung. Alon wae. Nguk. Karo dinjek barang. Ana apa lek bangsah ngene medeni kula tamani godho sing kuning mboten napa-napa lho tenane Pak Lek estu kula semanggaaken
Sopo iki? Mase sapa? Aku Antasena. Sapa-sapa kok wedi to karo aku ya? Ampun aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia, tolong deh. Hargai aku ya ampun ra ono sing gelem. Pak, oh, mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Jelik Setyaki mundur, Kakang Ngontorjo mundur, Kang Galgoco mundur. Aku ke Pelayu. Wah, dapure kaya ngopo? Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Oh, tidak wae, Pak. Oh, gede banget. Oh, ya ampun. Gak kuat aku, ya ampun, ya ampun. Sapa Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena ta. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane ya ampun. Oh, gandeng banget. Wah. Mas, ngenyangsek to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Jenengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem, gah. Jare muni elek tawake bapakne. Pakde, ana wong nantang sampean. Loh, sapa? Prajurit Tunggul Maloyo. Prajurit Tunggul Maloyo nantang karo bola dhewe jelasnya wong kelereng jagat apa piye? Wah, nguwuh-nguwuh ning kono. Ayo, aja ming wadya bola para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Bala Dewa kon majune tak ajare. Wah, menungso ra tatanan, kon piyak salandian tak ajare menungsane para. Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa, iya. Kowe nantang Baladewa. Wis jleng nyawang gelaring Jakarta sing rembulan, kepengen mrupa tinjau akhirat nyawamu. Ini ada apa to? Masa teka-teka kok nesu, kita kan belum kenal. Sampean rung kenal aku. Aku rung kenal sampean. Nek sampean iki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu merocot kowe. Hm? Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke wadya bola saka negara Ngamar to, iya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungso model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar lho, auraku. Aku nek wis besane auraku keluar ya Mas yo. Pirang-pirang satriya tak jak perang gak ono sing gelem. Ya Mas yo menang yo. Yuk. Yuk. Mau deh. Ono sewa? Piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Di. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki apa? Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kaya ngene iki? Weh, kuwi nek Isna sudah dibuta. Ya ni ya sukini. Buta ya gelem, tak to ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Mosok sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampeyan yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya.
tua ini malah aku kean pola. Guyu to mas, masuk gak senyum dikit pun. Guyu to mesem, plengeng, ngono lho. Piye? Cocok, cocok gak semuanya? Sekono dirahapi. Menungso rata tanah untuk sinong wong, blusuknya wong gerang. Panas mani jajalanat. Sing jajalanat sopo mas? Sing jajalanat ki diapormu kuwi! Innalillahi wa inna ilaihi. Piye? Entuk mangsa ora? Mbok entuk mangsa mbah remuk kabeh awakku ya ampun. Diajar sak kayange. Lah kuwi sing tok kepingine ra diajar sak kayange. Bukan diajar ngeng. Seperti yang aku harapkan. Lah karemu dipolong mbah ditonjok-tonjok. Ditonjok-tonjok ngono nggih, Mbak. Loro kabeh awakku lho, Mbak. Mundur mula kowe iki tak omongi to dadi wong sing pernah. Ora cocok kaya ngono kuwi. Oh, sakit kabeh aku. Aku nggumun kok kowe iki dikandani wong wujude kaya ngono kok daftarke prajurit. Ora malah kani ngoyo awakmu ngrekoso to. Prajurit tunggul Maloyo dunduri sawetara aja pethoke prajurit saka negara Darawati. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitran ing asta kang kumitran ing asta Koko Prabu iya peperangan kok sami gayeng gumarenggeng menika wonten menapa wis aja tok baleni isin lah. Lho kok isin perkawisipun? Mung mergo menungso siji sing jeneng Antasena iki kabeh para sepuh padha kewirangan. Wah, bocah mendem gamping. Ana wong gerang ditokke mungsuh, apa mbok anggap bapakmu iki wong loro saudon telu saurupan. Werkudara wong tuamu iki nek golek mungsuh sing babak, sing satraju, sing imbang. Ora mungsuh wong cepete, wong salah kedaden ditokke bapakne. Orang mengkontos sih nojane, mungsuhe sopo toh, aku kok pengen ngerti toh. Wih, salah satu kandake, salah satu kandake. Awak mundur mati kita, kau yang ngunduh senengane nih, aku kebirangan ngece nih orang tente. Oh, itu kandake. Sopo antos sih no, kau ngerti tuh kandake di tono. Kandake di tono lo, cuwak matamu. Mungsuhe buto. Oh, buto. Mm-mm. Galak mesti, oh galak. Hahaha, cengengesan.
galak-galak ora. Kresna, lho ngen maring adawaku ga rembugan ora ana. Intine ning aku mo. Inggih, inggih. Kowe ratu, aku ratu ora dienggo sak penake dhewe. Ayo dubengi. Segoranaan lengkeng karo Gusti Mawat Werkudara sing prayitna ngati-ati. Yo. Baladewa, kowe mapan ana ing kidul, aku tak mapan ana ing ngelor. Kresna kakangku tak jaluk ngawat-awati saka dirikan loro. Iya, Dimas kadhangipun kakang. Kahanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketop lumembak penyukang kumambang. Walah ta wanter ngendikaning Kanjeng Ibu andya Bathari Durga aku kinen nglakoni topo ya senadyan ora tak lakoni ning baku aku nitih Kyai Lembu Andini kumambang ana ing jroning segara. Mongko bareng saya manengah tak wespadake kanton. Citrane kadang kutuwa Kakang Janaka ngene laku topo. Walah pancen wong digdaya wong sekti tenan. Sila ning dhuwuring banyu lah kok kumambang. Ora karem ana ing jroning samudra Kakang Janaka. Aja bungah hatimu. Kowe ora ngerti tekaning dewa srani. Mongko aku kinandinan pusaka jemparing ingkang digdaya sekti mandraguna. Kowe nak tapi bani jemparing ora sirna marga layu mesti bakal dadi pepalang gone dewa srani bakal antuk kanugrahan lanang ing jagat Kakang Janaka. Saya nyaket ki ora Semar Badranaya. Nalika semanten saya ora permana paningali labetus kladuk yuswa. Ical saking paningali ki Semar Badranaya citrane ingkang bendara nenggih Raden Janaka. Bingung liwung menggaling kula Semar. Dadak sakuling mangke dawaing Sang Arjuna wonten pusaka ingkang tumancep ning dadaning Sang Arjuna. Dadosaken kaget kadrum kasan risang kula Semar Badranaya wau. Sampean dawah.
niki pripun kok bantere ora jam. Sabar, Mas. Ora apa-apa, ora. Wah, lah pripun cara Petruk lah kok dadane ndaramu eneng tatune iki piye? Waduh. Wis kowe karo aku mati, Pak. Mati piye? Ana tatu wujud jemparing eneng dadane Ndara Janaka mongko tatune ora metu gedhe ning kiwa tengening tatu biru. Kaya ngono. Waduh, iki mesti eneng racune sing neniwasi, mesti. Piye iki? Aku dhewe bingung ndaramu lah kok dadi Petruk iki ndaramu iki ming pingsam. Apa, Pak? Pingsam. Mbok ora ngerti ki rasah ngomong sing aneh-aneh, Pak. Pingsan. Iya. Daramu iki semaput apa sedo? Ah, piye nolo gareng? Aku dhewe ya ora ngerti. Mbok semaput, mbok sedo aku ora dong. Wah, iki nek nganti ana apa-apa kowe karo aku bakal nopo dosa. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Semar ini ngopo? Nadong duka, Den. Kula diarani luput nggih monggo. Ning ngapan kasunyatanipun kados mekaten kula nenggo ingkang rayi Ndara Janaka tapa ngambang. Ngendikanipun ingkang rayi badhe nyuwun jangkeping kanugrahan. Gandeng Kang Rayi sampun pikantuk wahyu cahra Yahyaningrat kepengin gayuh wahyu lelaranging jagat ingkang winastan Purbaningrat. Lah kok dadi Janaka mapan ana ing kene iki piye? Kok adiku ora obah? Arjuna ora obah kaya ngene iki. Iki kena ngapa, Semar? Kula mboten ngerti. Ning ujug-ujug Ndara Janaka lah kok dawah. Wonten ngajenganipun ing abdipun Semar wonten tatu gegaman enten dadanipun Ndara Janaka durwe ada. Ora mati nduga mono lah kok ana menungsa. Sing nglimpe karo adikku Janaka. Sinten? Janaka tak ungkurane Sekar Wijaya Kesuma. Men dititi priksa dhewe karo Janaka, Kakang Semar. Niku langkung prayogi diungkuli kembang, Ndara. Ngaturaken panuwun bilih paduka sampun maluyakaken ingkang rayi. Janaka ya inggih. Mboten ngertosangkan paranipun dodho katiketaman jemparing. Temahkun kendhang kapracundhang kuntal kaprapel. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Ana wong kang bakal nyingkirake Syadi lan ana wong kang bakal kepengin ngembari marang Yayi Arjuna. Mbok sapa aku ora bakal ngandhakake. Nanging pun ngakak ngerti watak wantuning Janaka. Yen to diwarai Syadi mesti murino. Kuku Prabu kasinggihan mekaten. Titip priksanan dhewe Yai.
kok telat wong urung kok karang angel nandane nganggo keprak sing yo cik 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 ngono ngene. Apa aku tak bungok wae? Suwuk. Nang. Ya ora ya aja kaya. Gagang Semar kula. Ora panglingkahi kaya Dewa Srani. Dewa Srani? Iya. Ning gumunku lah kok nitih. Wujuding lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata. Wah, panjenengan nika mesti pokal gawene mbokne. Bethari Durga. Sing nyuwun pambiyantune wong tuane Dewa Srani, bapakne Dewa Srani Bathara Guru Den mangasta jemparing. Ning ampun Dewa Srani sing mang sing dadi lesaning jemparing. Sopo? Lembu Andini niku mang panah. Nek Lembu Andini kontal utawa lunga, Dewa Srani kelem enten samudra, men keblebek sisan. Iya, Kakang Semar. Kebat kaya kilat kesit pindho tadit lambaing jemparing kenging Lembu Andini. Ana kaprapal kendang kapracondang wangsul wonten ing Kayiwangan Suralaya. Sang Dewa Seni kerem wonten ing samudra kabekta kombak kumpul Prayetna Pandya Bethari Durga. Duka Kanjeng Ibu ingkang milujengaken tuwin maluyaken ingkang putra tartemtu kula sampun pejat. Batobat. Lembu Andini ana sing mrawasa wekasan kontal bali marang Kayangan Suralaya. Dewa Srani kula wonten maring adhawuh. Kowe isih nggawa jemparing kedadeyan saka wong tuamu ya Sudarmamu. Jemparing gunakno nggone ngamuk paten ana Janaka. Ngene iki ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Janaka, aja rumangsa menang karo Dewa Srani. Apa pendak-pendak aku tansah ngalah karo kowe. Ning sagedhakan iki, kowe luput ngene gayo wahyu ning Dewa Srani bakal dadi larangane jagat mati kowe. Kakang Semar aku ra wedi nampani jemparinge Dewa Srani arep ampuh sampean kalah. Mundur. Kakang Semar wani. Wantun. Apa kira-kira iso nadai jemparinge Dewa Srani? Kula niku kulina nadai. Mundur. Iya. Mboten satu mutu-mutu kula tadane. Iya. Mang presane ya sing ampuh ya apa ming Janaka tok. Semar nek pun ngenten iki ora wedi karo sapa-sapa. Arepa kula wis tuwek, arepa rambut kula werna loro. Ngiwa putih nengen ireng. Ning kula ora wedi ale jemparinge Semar. Oh.
jembaring kok iso kibit-kibit kaya ngene. Dicekel ndase kok kibit-kibit. Ayo arep ngopo? Ah, wis kapokmu kapan? Ra tak candak tuman wae iki. Arep piye? Apa Emir? Jemparinge Dewa Srani. Wah lah kok ampuh. Wis kecekel tangan barang kok kaya menungsa iso ubah, iso kiwir-kiwir. Apa iki, Mir? Anu wae. Digo mulih wae. Aja iki ora kok wajibe digo mulih. Minggira Bagong, minggira. Semingkira. Are ngapa e? Minggira. Oh iya. Panusmaning jajalan. Arep pucul apa kowe? Heeh. Wedan lentur e pucuke meneh. Are ngapa? Ah, kowe ora ajar tuman wae. Ngandel ora. Mula kok jemparing iso ubah dhewe. Guru. Iki guru apa ya, Pak? Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Orang nggawa stop map. Bagong ya omong-omong ane werna-werna. Yo anggape Bathara Guru iku juga stop map ngono piye? Kakang Semar kula kapok. Ah, kowe iki pendak-pendak mesti gawe wisuna. Kowe mbelani Bathari Durga. Mbelani dhateng Atmaja kula Dewa Srani. Daraku wis nglakoni tapa? Monggo kudune daraku sing entuk wahyu purbaning rat wahyu lelaranging jagat mergo wis entuk wahyu cahyaning rat. Ayo tok weneke ora? Ora tok weneke aku ngamuk neng kayangan kowe tak ajar, tak ileng-ileng. Ning nek kowe meneke wahyu, tak wenehi pangapura keluputamu balya neng kayangan dadi ratu Dewakana. Inggih. Piye? Inggih, Kakang. Inggih piye? Inggih kula paringaken dhateng wayah kula pun janaka. Aku tak dadi seksi. Pun sing ngabot ming niki wae. Liyane sepele. Iya. Ajeng mrawasa Dewa Srani napa mboten? Dewa Srani wis ngancam patine Janaka. Lajeng tak kapokne bocahe Dewa Srani. Yen ora mundhak tuman Kakang Semar. Boleh jek siji. Sapa, Pak? Ora pangling Dewa Srani maju karo ibune. Ibune Dewa Srani sapa, Pak? Bathari Durga. Wah, mumpung nganggo ondrok. Janaka Dewa Srani. Kowe nyolong laku ora satriya. Kowe wong wadon pepinjungan, kowe wong jireh getih wedi mati nek pancen arep mati ne Janaka ayo ngalno dadamu. Ning kene ditemtokke kowe sing mati. Joget nganti sarunge mlotrok barang ora krasa.
Saka bunga-bungaku nek ketemu karo kowe. Anggere yaene ketemu karo kowe, ah. Padha karo esuk-esuk ang. Tobat, kula badhe mbelani Dewa Srani, aku mbelani ndaraku Janaka. Kowe arep ngopo? Mohon maafun men sagedhaken menika kula wantun kalih panjenengan. Ah, kuwi sing tak karepake. Wanio, bongo. Ayo, Semar mungsu mati teh, ah kowe sing mati. Aku ora. Batobat, kula menika sampun kapok. Kowe kapok, aku ora. Batobat nekat banget. Ora pas barang nekat ya. Ben. Meneng wae. Wah. Tidur ke penyakit kemumbulan soalnya kowe kula sampun tobat ya Kang, kula sampun tobat. Ayo wis bali inggih ngestaken dawuh aja ganggu kawindaraku yo. Inggih balamu berkasaan jim setan priprayangan sing picak dituntun, sing bisu dijawil, sing lempoh digendong. Inggih ngestaken dawuh. Ganggu gawe sedulurku kabeh sing lenggah neng kene, ah tak kumbolo geni kowe. Inggih ngestaken dawuh. Ayo bali. Tobat nganti nyuwara. Bagong iblis nang. Lemblesake kok kabeh. Nyuwun pamit Kyai Semar. Prajurit Tunggul Maloyo Gustiku kewirangan, ayo belakno. Wah, pengen meruput modar. Arso madangi jagat wong suluk to. Heeh. Tumungo-mungo paneng sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya megolan gunung. Mugi-mugi ingkang sinampiran kewajiban minangka dados wakil ing para kawula pinaringana amanah lan tansah saged nampung menapa ing dados panggersaing para kawula. Yo Semar. Ugi anggenipun mangun bebrayan sampun dungkap selangkung warsa
binari ngono kawilujengan katon reman kesarasan. Saenggo sanget momong dateng putra wayah ngantos benjang kinudrat telas tulisipun tetep manunggal tetunggalan Ndara ya Semar purnaning gati Sura Sudra Jaengkang Ratswa Brasta kaping kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih Ndara. Thank you.
janjine Surup Suryo. Madaning Pakuwon bulu pitu. Papan Belengganing Nalindro Ngastina. Sang Prabu Duryudana, ya Sang Prabu Suyudana, ya Joko Pitana, ya Sang Jaya Pitana. Nadan kencar-kencar damar sewu. Wanci ratri nganti kaya wanci rino parandene. Datang katingal padang penggali ing nata ing Ngastina. Kawis tinggal lenggah madaling dampar. Parandene katingal kembeng-kembeng kunang waspa ing mapan wonten pojok ing netra. Kajeng pilih sanata ing Ngastina Prabu Duryudana nedheng nandhang sungkawa. Nadyan sangganing para kawula, para wadyabala, miwas sangganing para pinisepuh. Sampun kepareng ngandher madyaning pasanggran bulu pitu. Parandene sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Dhateng kepareng amedhar pangandikan. Dadya tintrim swasana pasanggraning bulu pitu. Didhem permanem. Tanana banek ing walang alisik. Nadyan gegodhongan tanana ngubah. Samirana dadan wambah. Nyarengi wulan purnomo parandene sunari sanggiwang wulan kasaputing mega satemah katingal peteng dedet lelimengan amung kala-kala kapireng swaraning srenggala hambaung miwa peksi gagak ingkang samya rupyan-rupyan mangsan kuwanda madyaning Tegal Kuru Kasetra. Dadya kodeng penggaling sepurang ya para pinisepuh. Nadyan alindring Mandaraka Prabu Salyapati. Datang kepareng amedhar pangandikan. Begawan Durna. Miwah Arpiyana Patih Harya Sengkuni. Sadaya tumungkul ing kismo. Jerih kelawan wisesaning nata. Lamun anguruy mini ngemecah swasana madyaning pesanggran bulu pitu. Dada sakuling manggih katingal kilat sak gebyaran. Handilat telenging Bantala. Dadi anjula penggaling para pinisepuh. Sigra murwani pangandikan nata Prabu Salyapati miwah Gunapati Harya Sengkuni. Anglipur sungkawane galih nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Kumangun jering pangandika ing jering kababaring lisan. Ngastina Maha Prabu ing Yeah.
punapa ta merah engson prihatin waspogong mijil tanpa karyo sangkang rinemakan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo nuwun amit pasang kaliman nabi tinebino ngilo duni dumawaing tawang tuwang anak prabu sampun kinten ingkang bapa ngrumiyini dhateng wasisaning nata ngastina menika babar pisan mboten namung ngandhatosaken gumun raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu nggir wiwit purna tumapak ing Bratayuda sedinten kala wau jengandika anak prabu ngempalaken sangganing para pinisepuh para senopati para tamtama bintara sedaya agelar wonten ing pesanggeran Bulu Pitu nglempaking para wadyabala menika mboten sanes kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalaripun Maduka anak prabu ing Ngastina nanging sabab menapa dene Paduka samangke sampun kepareng lenggah tumuntun boten enggal-enggal paring pangandikan nanging malah katingal sungkawa telenging penggali Paduka anak Prabu Ngastina kula nuwun sewu nggir sanget boten nginten bilih mekaten ingkang Paduka tindakaken madyaning pesanggeran Bulu Pitu menapa boten nami menika mangke namung badhe memirang dateng anak Prabu piyambak jernyatanipun wonten ing meniki kathah sangganing para wadyabala para nayaka punggawa ingkang sampun ngabiyantara ngersa Paduka duh nyana cerak nyana sedaya sami mestani bilih Paduka anak Prabu menika getun anginipun sampun anglampahi perang ageng Bratayuda menawi tetila mekaten menapa mboten ateges Paduka menika angias dhateng kesaganipun para kawula miwah para punggawa ingkang sampun ngiklasaken pejah gesangipun kinarya cagak tuwak ing nalindra ing Ngastina bebela dhateng Paduka anak Prabu ing Ngastina kula nuwun sewu lunggir mboten nama ingkang bapa menika badhe memulang dhateng Paduka anak Prabu babar pisan mboten namung menika mugi adatosna penggalian Paduka kembaling para wadyabala para senopati nalindra suruan menika estunipun sampun gumolongaken tekad nedya mbantu dhateng Paduka anak Prabu nanging menawi lajeng Paduka nggadahi sloga ingkang kados mekaten menapa mboten nama Paduka menika sami kemawon mboten nganggep dhateng kesaganipun para wadyabala para nayaka ingkang sampun sagah pejah wonten ing madyaning Bratayuda namung kanggenipun tresna kaliyan Paduka anak Prabu ing Ngastina nggir anak Prabu Duryudana upamiya kepareng kawedharing akathah menapa teng ngandhani sungkawaning gali nanging menawi wadi tumraping para kawula para wadyabala monggo kula dherekaken manjing saklebeting pesanggrahan tuwin pakuwun pepanggian catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan menapa ing Paduka dawuhaken sak mangke badhe kula wratakaken dhateng sanggya para wadyabala miwah para nayaka nggih anak prabu nuwun sewu nggih anyambet dhateng aturipun Patih Sengkuni inggih nadyan sedaya menika dereng kantenan leres namung kula menika tiyang sepuh
Kula menika ingkang rama ing Mandaraka pun Prabu Salya. Menawi ngantos kula menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak Prabu kados mekaten menika, kula nuwun sewu. Bloko suta kemawon, kula menika nderek izin, kula menika nderek wirak. Leres kendikanipun Pati Sengkuni, duh nyono cerak nyono sami mestani yen to anak Prabu Ngastina menika getun nglampahi Bratayuda. Turun sewu, menawi dipun getuni ingkang dipun getuni mapan wonten ing pundi? Menawi jangan dika menika gelo, gelanipun ingkang pundi kula badhe nyuwun mriksa. Menapa sami anggelani anggenipun kathah para senopati, senopati ing sami gugur wonten ing madyaning pabaratan? Menapa jangan dika gelo krana kathahing para kula warga Sentana, jangan dika anak Prabu Ngastina ingkang samya kapupu ing rana Madyalaga satemah gugur wonten ing peperangan Bratayuda? Menapa jangan dika anak Prabu gelo perkawis bondo dunya ingkang pinten-pinten cacahipun mamprung kinarya ragating peperangan? Nggir. Ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih ingkang sampun kelampah inggih kedah dipun lampahi. Ingkang sampun kelampah kedah dipun dadaki kanthi jiwa satriya. Menawi lajeng dinten-dinten namung kinarya sungkawa kados mekaten menika kala wau, kula nuwun sewu. Bratayuda menika mboten rampung menawi namung dipun lambari rasa sedih. Bratayuda menika mboten badhe rampung menawi jengan dika namung nilar perkawis menika kanthi atawang-tawang waspa. Ning Bratayuda menika kudu dirampungi nganggo jiwa satriya, nyododo ndidodo. Menika kedah dipun rampungi. Aben tiyasa wonten madyaning Bratayuda taker marus milang tatu. Sing kalah ya kudu nglenggana, sing menang mbok menawi menika sampun dados pinesti kodrating Wang Mahanasa pancen ngukup kemenangan. Sing kalah aja meri lan aja wedi mati. Jer sedaya ingkang sampun lumampah wonten ing Kurusetra menika sampun dipun dadaki dening paduka anak Prabu kalian anak-anak kula para Pandhawa. Mila mboten wonten ginanipun menawi jengan dika anak Prabu menika tumunten anglenggana lajeng atawang-tawang wasmo madyaning pesanggrahan Bulu Putih menika nggir anak Prabu Ngastina. Long-long ramyang ninggang driya Prawang Candra kata wengan somo ing dias katuritan limut kapyataning rojit ram remendri yo ma nabo kaku wong kaku ing wang wiseso pun badhe sami memoyoki dhateng Duryudana. Kula borongaken. Sumangga anggenipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirang. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh ing sami jenengi madyaning pesanggrahan menika
mboten ngraosaken kados ingkang kula raosaken. Piranganing para senopati, senopati pepunden sesembahan kula miwah sakmangke dereng dangu malih. Anak kula pun Lesmana Mandra Kumara kabupaten ing Rana Madyalaga pecah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun mboten gadahi kegiatan. Anak setunggal ingkang kula deng-deng kaya kendhang kula golo-golo. Besok iso nyambung marang sejarah Duryudana sirna madyaning Bratayuda jaya binangun persasat sampun mboten gadahi kegiatan. Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang sak mangke mboten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula upama Duryudana mati. Mesthi kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa. Kula badhe dipun cacat dening jagat. Kula badhe dipun raosi dening sanggyaning para kawula. Sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda jaya binangun. Rama. Rama Prabu Mandaraka. Wonten dawuh. Pangraosing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa. Sampun ketitik lan sampun saged dipun wastani. Menawi kula mboten badhe ngukup kemenangan mangger pin. Mangger pin. Jangan dika anak Prabu paring dawuh, kula mboten badhe ngukup dhateng kemenangan. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, dasaripun menapa jangan dika anak Prabu paring dawuh mekaten? Rama. Wiwit Kanjeng Eyang Brahmana ing Ngetal Kondo Samatma Resi Wara Bisma ingkang kacariyos piyambakipun menika nggadahi kegiatan boten saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak. Pangraos kula Kanjeng Eyang Majeng wonten ing babaratan menika Pandhawa tumpes kelor datan posisa. Kula badhe nyawang Pandhawa ngathang-athang dadi bathang ning dinemune. Kanjeng Eyang Begawan Bisma kabuping Rana Madyalaga wongsal wangsul. Kadang kula Yai Bugodento nadan piyambakipun menika boten saged pejah krono gadai wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga tiga nyawa siji ewa dene pejah madyaning Bratayuda jaya binangun. Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kabuping Rana Madyalaga marambah makaping kaping ingkang pungkasan anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang mesthinipun kedah gesang sabab piyambakipun kula golo-golo nyambet dhateng sejarahipun Duryudana ewadene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pejah madaning Bratayuda jaya binangun. Sameniko kula aturi menggalih kula nglakoni perang menika kula golekke sapa wis ora ana sing kula golekke kamukten wis ora ana sing kula golekke kanikmatan mergo anak kula lanang siji pun mboten wonten. Iki kula ngertos. Kula mangertos, nggih. Kados wutito raosipun dene jengantiku anak Prabu Ngastina paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken. Kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi nalika Burisrawa kapuping Rana Madyalaga kula ugi sampun mangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak. Namung kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho, nggih. Bratayuda menika ibaratipun sampun dumugi wonten ing tengah-tengah. Ibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mundur ya klebus, maju ya klebus. Menawi jenganti anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng ing putra pun Lesmana Mandra Kumara. Menapa mboten saya saru pocapanipun? Menapa mboten saya ambebangeri? Ibaratipun jengantika menika nyiprati rah letuh dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jengantika anak Prabu Ngastina. Nggih. Mila ingkang sampun sak mangke sampun ngantos dipun penggali. Amargi nuwun sewu, wong salwangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro, menang apa kalah, mukti apa mati menika. Dados menawi jengantika anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedah dipun dadaki
kedadipun jajaki tegesipun kedadipun nadepi sampun ngantos pun opo ingkang kelampah wonten peperangan menika andadosaken jengan diku anak Prabu tumunten mundur saking peperangan. Waduh, waduh, nyuwun pangapunten. Kados menapa mangke wiranging nalindro ngestina. Ih, Kanjeng Rama. Mila samangke babakan perkawis menika sampun ngantos dipun petang. Sing wis mati ya wis. Sing ing sampun boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggali. Parapatan Surup Suryo, pendak-pendak angrakit Senopati, Parapatan Surup Suryo menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten madyaning Bratayuda menika dipun lampahi. Sakmenika monggo Klatri Krembak. Calon Senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lungguh. Sampun ngantos kininten kula menika sak mangke badhe munjuk atur ngerso paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung anginaki dhateng penggaling nalindro menika babar pisan mboten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kalian ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angen-enam manah kula. Paman Harya kados pundi? Pangenam-enam ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun. Ing atasipun Sang Mahatmurusi Wrabisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang satimbang sak bobot kelawan kasektenipun Sang Begawan Bisma namung nuwun sewu sedanipun lha kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun Wara Sri Kandi ingkang rayipun sinuwun Prabu Bugodenta kalian titianipun tuwin seratinipun ingkang paribasan raga tiga nyawa siji menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa lha kok malah uga pralaya wonten ing peperangan malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula lesmana Mandrakumara kula sumurup piyambak nggih kula ngertos piyambak Abimanyu ingkang mersasat sampun boten saged nglawat imbanipun ngantos kadidini landak wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra ing mestinipun Abimanyu menika boten saged nglawat nalika badhe cinandak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula pun semana Mandrakumara dumadakan wayah kula semana Mandrakumara kenging Kiai Pulanggeni Pekasan Jerbabah wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra piranganipun petangan-petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampekaning para Kurawa tegesipun Bapak wonten dawuh tegesipun pripun ngaten kula kinten wonten satunggiling priyagung kula nuwun sewu satunggiling priyagung ingkang sakmangke estunipun lair ndedeple wonten Pesanggrahan Bulu Pitu nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anjing kepi dhateng sanggyaning para Pandhawa ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Sata Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kadosta gelaring perang ingkang sampun karaket dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking kridhanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati senopati saking negari Ngastina ingkang sakmangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menapa wonten telik Mangindrajala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sakmangke saestunipun tresna kalian para Pandhawa wekasan mentala dadal karti sampekaning para